kula mbeta tembung sinau bareng niku supaya tuwuh rasa kang temancep ana jiwa rumangsa ngrumangsani. Sangka tembung sinau bareng berarti ora neng sing dingarepke, ora neng sing dimburekke, ora neng sing dikiyaeke, ora neng sing diustadke, ora neng sing dijamaahke, pokoke kabeh bareng-bareng sinau kanthi eling lan ngelingke. Keng napa kok mbeta tembung sinau bareng? Supaya rumangsa ngrumangsani. Sebab nek mboten ngoten kadang niku nyuwun sewu, Pak. Age diceluk ustad ngono wae. Iya, kaya elok-eloko. Age dadi takmir masjid ngono wae. Iya, kaya elok-eloko dhewe. Lho niki kenyataan. Age dadi Pak RT ngono wae. Iya, kaya jus-jus dhewe. Agak disebut kiai ngono wae. Iya, kaya kundang-kundang dhewe. Lah, pramila kula mbeta tembung sinau bareng niki rumangsa ngrumangsanono. Yen sewu. Dadi yo iso dipilih dadi imam masjid. Samben dina ngimami salat, masyarakat nyebute ustaz. Aja duweni gedhe rumangsa ning ngrumangsanono enenge iso dadi imam sebab eneng makmum, diangkat mulya dadi imam sebab eneng makmum, pinter dadi imam fasih maca Al-Qur'an iso ngimami nek ora neng makmume arep ngimami sapa. Coba angen-angen, Pak. Angen-angen nggih. Semono kok dadi Pak RT, Bu RT. Yen sewu niki mengke mbuh teko dhuwur mbuh ora. Aja peh dadi Bu RT, aja peh dadi Pak RT. Iso dadi RT. Pinter ngomong tetembungane nek ora neng masyarakat arep ngerteni sapa. Tekon dhuwur ora iki engko. Irangen. Lho niki iso rumangsa-rumangsani. Aja peh diceluk kiai. Peh diceluk kiai duwe sifat adiko-adikuno ngrumangsanono enenge disebut kiai sebab duwe santri. Lah nek ora duwe santri disebut kiai arep ngiyani sapa. Lho Jobi mengke angen-angen. Semanten ugi Pak Pak niki nggih Pak. Semanten ngapunten nggih Pak niki namung damel nata jiwane awake dhewe. Aja beda di Pak. Aku ora mbajutke lho. Aja dadi Pak Lurah, aja dadi Pak Camat, aja dadi Pak Bupati ning ngrumangsanono mulyaku dadi lurah, mulyaku dadi camat, mulyaku dadi Pak Bupati sebab eneng masyarakat. Iso dadi lurah anggone kene nek ora ning masyarakat arep nglurahi sapa. Lah wonten mriki damel sinau. Iso rumangsa ngrumang mulyaku sebab wong liya. Bisa ditampa apa? Bisa ditampa ora? Sembuh karepmu, mbok tampa karepmu, ora karepmu. Lajeng eling lan ngelingke. Nyun sewu, al insanul makhluk khata' wa nisyan. Jenenge menungso panggonan luput, panggonan salah. Nek gelem ngelingke ya kudu gelem dielingke. Niki ditancepke ning jiwa. Eneng rasa. Nek gelem ngandani ya kudu gelem dikandhani.
ora kok seloke kok yuh nek ngelingke we der asa dilingke genten nesu modele ya ning ngono kuwi iya ora yo ndelake tenan nek ngandani we der kandhani genten nesu kok ning manggon ngarep ora patek iso kok nemburi ngiwo-ngiwoi kok ning manggon ngarep ora merantasi kok nemburi nyerimpeti ngene iki kadang nek secara keagamaan Pak dadekke takmir ya ora patek godak nek ora didadekke takmir ngelek-ngelek takmir dadekke RT ora patek iso agek sambutan we nggih menika kula wonten mriki menika minangka sepuh panjenengan pramila menika kula wantun matur wonten ngarsa panjenengan menika wekdal kula menika alah menika dadekke RT ya ora pati iso asa ora didadekke RT ngelek-ngelek RT wae nyuwun sewu Pak niki penyakit kados ngoten niku wong ki anggere duwe penyakit kaya ngono kuwi kok ning ngarep ora iso kok ning mburi ngewo-ngewohi kok ning ngarep ora merantasi kok ning mburi nyerimpeti lah carane pripun nampun nyikapi kados masyarakat kados ngoten niku ongel Pak jalan satu-satunya kompak diingu sak matine ngono wae niku estu pramila wonten mriki sinau agama niku penting kanggo nata jiwa ora gak geleme dhewe saling mengingatkan sebab becike eleke olone pantese awake dhewe sing ngerti wong liya ngono kuwi seloke ya kok gara-gara ge panggung kaya ngene ngono lho yo engko ki ngene bar engko kok kene ngono kuwi wah ya ora karo-karuan asa ora dienggo ngono nesu kluntrung mulih ngono ya nek modele ya memang ngono kuwi pramila niki jiwa ditata kula beto sinau bareng iso rumangsa rumangsani kula beto tembung eling lan ngelingke supados napa awake dhewe pikantuk kesaenan anggenipun gesang bebrayan saderengipun syukur dadosanipun Gusti Allah estu niki tesih sesarengan kalian grup Hadroh Semar Kalimosodo gandeng wonten mriki wis rada wengi ayo Mas dikai gending lir ya lir tandur wis sumi sungguh temankan sayang sawangan rembulan suminar nyawang aku ro sono harjo Nggih, ingkang sepindah estu kanugrahan sanesanipun Gusti Allah panjenengan dalasan kula dumugi dalu niki tetep pinaringan ganggas waras panjang umur selamat alhamdulillah senajan rapati on duwe Pak sing disambati gun duit Bu kanugrahan sangka Gusti Allah niku sing paling utama ora kok masalah duit ora kok masalah derajat ora kok masalah pangkat
bakat ora masalah bondo donya ananging ganggas waras. Tapi ibu gen rada angen-angen. Bu, kanugrahan niku ganggas waras. Cobi mangangen-angen. Omahe apik, mobile pirang-pirang, kalunge we biyo gedhe, gelange we kating krempiang. Angger mlakune dingenek-ngenekne nganti ya. Yen saya oke ditunggu bondo donya, nek mboten awake dhewe mboten ganggas. Tapi donyane oke, ning ragane ora ganggas. Dilu ngelu pleng kontrol jebule darah tinggi. Nek wis darah tinggi we sate ora mangan, kopi ora ngombe wong reneng. Niku nek darah tinggi rasa mbok golekno iki wis cukup Kang, upama ya ora tak ombe iki contoh iku mau. Darah tinggi ning loro niku biasane malah rembet. Goleke obat wis ngati-ngati jebule lawat teng ndek sebah ora karu-karuan jebule keneng asam. Mangan kecut jeruk wis ora wani. Mangan pedes wis ora wani, kontrol meneh. Sidane kalunge didol. Gelange didol. Gur kepengin golek ganggas. Iya nek landang ganggas hanya wis ngati-ngati pedes kecut wis ora mangan. Lah sikil dirasane kaya ngene iki gene ya. Jebule keneng asam ora kontrol meneh. Lah raga dek nganti kaya ngene. Lir kadya wong Jawa entek sawah, entek ngomah, gur kepengin ganggas ning ora ganggas. Seloke malah bablas mati. Yen saya nek karepe lah yo ganggas waras, duwite akeh, omahe apik, cekelane HP, ora patek nyambut gawe, senengane gul dolan wae. Dunyane sapa sing direwangi esuk glidik sore mulih, esuk glidik sore mulih. Lah wong bengi arep nekani pengajian ning sono harjo ning balai desa, karepe arep tuku rokok jarum apa gudang garam ngono wae. Lah sidane kuwi entuk SB jos. Ning nopo? Nek sing penting awake dhewe ganggas waras. Nek bondo donya kening digoleki kanthi ganggas waras. Nek ganggas niku hubungane karo raga, nek waras niku hubungane karo jiwa. Nyun sewu Pak, omahe apik, mobile pirang-pirang, bojone ayu, glowing, bodine apik, mblenger, lambene piu-piu. Irunge mancung, untune nanggal pisan, lambehane bojone mblarak sempal, mlakune kaya macan luwe. Bojone ayu, glowing, wetetet montok. Nek awake dhewe ora waras, Pak. Ayo. Lah wong awake dhewe waras we, kadang bojone we digawa uwang jamane ora waras. Pramila pokok pertama disinaoni ditancap kening jiwa. Kanugrahan paling utama yaiku ganggas waras. Ora ndek duit ora apa-apa, sing penting ganggas. Kanthi ganggas waras iso golek duit. Wong ki sawang si ngawang, sing ketoke mulya jebule yo ora, sing ketoke ora patek mulya jebule malah kepenak. Contoh bagian kula kali ngene jenengan akeh endi? Bagian kula kalih ngene jenengan kathah pundi? Kuwi lah rumangsamu. Coba digoleki wong ki sawang sinawang. Jenengan ngoten niku nyawang Pak Lurah, Pak Camat, enak kepenak to?
rumangsamu. Contoh niki wau bagiane tirosne kula kathah jenengan entuk napa mawon niku roti sapa neh Cleo permen sapa neh roti karo marconi contoh mawon ketoke sithik ning asa roti ndang blung Cleo blung makroni blung permen blung sethithik ning malah temonjo diombeni Cleo plenet enak kepenak lah sing sakmene mbiyane kapan nyemplung kuwi engko ketoke akeh ning ora nyemplung weteng ketoke sithik malah nyemplung ketoke dadi Pak Lurah penak rumangsamu plunggoe we kadol Suwun Pak nggih kopi engko apa neh mbok kei ngono wong iki mae ge contoh ngene sewu gitu wong ki sawang sinawang masane wah dadi Pak Polsek, Pak Polres, Pak Camat seragaman seragam enak kepenak gadek nyang kantor enak kepenak klambine resik iku lak gur sawangane awake di mumet on saniki jenengan padha-padha wonten Sonoharjo sak kelurahan Sonoharjo ene sing digawi lah nek kadang jenengan nek pernah dipunjung diundang ya teko nek ora ya wis jagong sak mampune nyumbang sak mampune lah nek kaya Pak Kepala Desa gelem ra gelem tetep mangkat lah nek Pak Kepala Desa 20.000 30 apa wani ora wani tetep 100.000 pramila wong ki nek hasile akeh pengeluarane ya akeh jenengan mandang Pak Kepala Desa tumpakane we Nmax mobile sepedae gede lah ngoten to awake dhewe Supra ora dipajeki iya ora Supra ora dipajeki nek Pak Lurah tumpakane Nmax nyun sewu umpo pajeke 400.000 ganti ban 315 oli 60.000 lah kaya awake dhewe tumpakane Supra Grand sing ra dipajeki oli golek bekase Pak Lurah gitu golek ban ora sah tuku rega 300 siletan 30.000 lah pramila aja ngingeti Nmax awake dhewe pomo ketumpak Supra sing tanpa dipajeki wis kae kok Pak Lurah liwat utawa wer ngoten jenengan niku nyapane ora sah monggo Pak aja ngono pengen mengko lah carane piye tekane padha tekane po digonyang Wonogiri Supra ya teko Nmax ya teko iso ditampa apa nyukuri pepane Gusti Allah wong niku sawang nawang disyukuri apa sing diparingke awake dhewe kanthi nyukuri insyaallah sing dadekke enak kados Pak Bupati semanten mugi nggih ngoten awake dhewe arep nyang Wonogiri dhek arep nyang Girimanto dhek arep nyang rono los mangkat lah nek Pak Bupati sewanteng Sonoharjo ora nggawa amplop apa wani coba niki contoh Pak contoh niki contoh Pak jadi uang iku nek ketok bondo donya akeh pengeluarane yo akeh nek awake dhewe entuk sethithik pengeluarane yo sithik wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha sekabehane gegremetan makhluk hidup niku dicukupi dene Gusti Allah ora usah khawatir pokoknya yang penting wayah nyambut gawe wayah salat wayah ngaji mangkat wayah kumpulan mangkat damai ngoten mawon nek nyawang wong ketok sugih alah ya gur ketoke rong karuan
nyawang sing ngarep-ngarep kuwi lak gelang lak kating kremjang ngoten to niku. Ngono kuwi halah paling yo mitasi kok gatek kemen ngono wis. Dadi wis jauh ngeten nggih. Nyukuri peparinge Gusti. Insyaallah nek awake dhewe ora patek ndangak mengki saged enak ke penak. Nek awake gundangak ngonggo to ngonggo kurang nyukuri peparinge Gusti Allah. Bismillah, mugi panjenengan dalasan kula dados kawula ingkang tansah saged nyukuri peparingipun Gusti Allah. Shalawat salam tetep katuraken dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Estu setunggalipun piyantun ingkang dawuhipun tindak lampahipun damel tetanggenan gesang. Kula wangsuli Kanjeng Nabi punika ngendikanipun tindak lampahipun damel tetanggenan gesang. Uswatun hasanah iso diteru dadi becike awake dhewe niku Kanjeng Nabi. Pramila wonten mriki prengetan Maulid sebab Kanjeng Nabi niku napa piyantun ingkang utama, nasihatipun, pituturipun kagem mulyane manungsa. Kapan wong kok netepi agama, netepi syariat, nglakoni syariat tetep mulya mukti selamat dunya akhirat. Ora mungkin ora. Bismillah, mugi awake dhewe tetep nderek nglampahi syariat Kanjeng Nabi ingkang tansah mulya mukti selamat dunya akhirat. Amin amin ya robbal. Neng ya neng salate sregep, ngajine sregep, eneng ngono kuwi sing ora mulya malah dielek-elek wae. Ngajine sregep, nyang tanggane malah dielek-elek. Pengajiane ya sregep, ning yo nyang tanggane iki malah dielek-elek. Sebab nopo? Ngibadahi sregep ning lakune mboten becik. Sregep ngaji senengane ngrasani. Nek ora matuk kowe iya ngono kuwi kafir, ngono kuwi musyrik, ngono kuwi bid'ah, ngelek-ngelek sak geleme dhewe. Sing nek ora padha karo awake dhewe ngelek-ngelek sak geleme dhewe. Nyun sewu arep ngibadah sundul langit nenek tanpa lakon laku tumindak becik aja ngarep-ngarep mulya. Sinaosa ngibadahi sundul langit tanpa perilaku sing becik, unggah-ungguh andhap asor subosita ora bakal pikantuk mulya. Contoh ning wong ngaji sregep, salate sregep, ngajine sregep, ning prilakune elek mesti ya dirasani elek. Lah iya wong ngajine wis sregepe kaya ngono kok biyo nek ngelek-ngelek tanggane kancane ora karo-karuan. Lah iya rono-rone ngaji kok malah kaya ngono. Niku mengke malah ndadekke elek. Pramila enten Al-Qur'an alladzina amanu gandengane wa amilu sholihati. Nek wis iman karo Gusti Allah gandeng ngono wa amilu sholihati, nglakonono perkara bagus, nglakonono perkara becik. Lah perkara bagus niku napa? Lakune, tumindake, guneme enak dirungokke, enak dirasake karo sapa wae, eneng ngendi papan ngendi wae. Jenenge mapan empan. Lamela lo menghimbau kepada masyarakat saiki wis netepi agama kudu iso mapan empan. Senajan kono urung ibadah ya aja dielek-elek, sing kono beda karo awake dhewe ya aja dielek-elek, saling menghargai, menghormati. Nek guneman sing gawa waton, aja gur waton guneman. Awake dhewe wis sinau agama nderek syariate Kanjeng Nabi, qaulun ma'rufun iku wis sedekah
tun guneman sing becik iku termasuk ewae wis sedekah. Pramila nek guneman kudu ngati aja nacat aja ngina marang wong liya aja goleki eleke wong liya nganti lali eleke awake dhewe. Kusipun warga masyarakat Sonoharjo kadhiang karo wong kono-kono we iya digedhang we gawake panen apa we gawake karo wong kono-kono nganti dadi bestine iya karo wong kono-kono we dadi bestine karo tanggane malah ratekoan kaja meneh karo tanggane kok Pak wong karo tunggale wis seprene ya ratekoan malah rungokne jenengan sing wis ngaji netepi syariat karo Kanjeng Nabi ngibadah kaya ngopo Bu nek nganti ora akur karo tunggal le haram mlebu suwargane Gusti Allah. Eling-eling tengah ae lho mosok karo tunggale adi mbakyu kok ora tekokan iki rebutan apa yo kowe kok malah ngeti aku lho yen sewu masyarakat sing becik nggih rebut salah aja rebut bener insyaallah ndadosaken ayam sedaya nipun dan mriki maulid dipun prengeti awake diprengeti Kanjeng Nabi anu dawuhe kula namung mendhawuh setunggal hubul waton minal iman seneng nyang negarane kuwi sebagian sangka imane awake dhewe marang Gusti Allah. Berarti awake dhewe wis netepi agama Islam kudu cinta tanah air. Itu harus. Rasa cinta tanah air niku njogo supaya becik sekabeh. Ane pramila nyun sewu niki maulid ning intine hubul waton cinta tanah air. Lah nek cinta tanah air awake dhewe kudu piye? Sebab hidup di Indonesia kudu cinta karo negara Indonesia. Nek wis cinta karo Indonesia pripun? Kudu gonderan karo Garuda Pancasila. Hubul waton kok urip ning Indonesia kok jare iman kok ora cinta karo Indonesia malah ngajak padu malah ngajak kleru wong wis ning Indonesia wis merdeka awake dhewe netepi agama Islam ento dawuh hubul waton minal iman berarti awake dhewe kudu cinta tanah air cinta sono harjo cinta wono kiri cinta Indonesia dengan cinta tidak hanya sekedar kata-kata tapi butuh pembuktianipun cinta tanah air jaga tanah air kita untuk damai kebersamaan manunggal nyawiji sing sehingga ndadosaken cintane awake dhewe ing Indonesia uripe ayem tentrem. Pramila ning Indonesia kudu nyekeli napa Garuda Panca. Kowe ya apal lagu Garuda? Apal ora? Sik Mas, aja kok rebanane sik Mas. Tak ingetane nek nganti umi-umi ora apal berarti ora apal. Lanang wedok bareng nggih Garuda Pancasila nggih coba setunggal kalih tiga Garuda akulah pandukmu patriot sedia berkorban untukmu Pancasila rakyat adil makmur santosa pribadi bangsaku ayo maju maju ayo maju maju ayo maju maju 17 Agustus
Saged nggak? Niki tok mboten apa. Merdeka, sekali merdeka tetap merdeka. Selama ayat masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap setia. Indonesia kita tetap negara kita, sorak-sorak. Merdeka, itulah hak milik kita, dari Sabang sampai Merauke berjajar, sambung menyambung menjadi satu. Indonesia, Aku berjanji padamu untuk tanah air Indonesia. halo, halo Bandung. Halo Bandung. Cinta tanah air, lagu kebangsaan rapate apal. Lah kono kira. Tengah kono ya kancane awal lah. Ngono ki opo? Sonoharjo, Sonoharjo. Ngene jak lagu campur sari ya iso kok. Orang gumunke. Wong ayu tresnamu. Pak Lurah, warga jenengan luar biasa niki. Niki bakat-bakat terpendam, Pak. Nek pitulasan somben dienengke karo kenan, ya. Dadi lah, wonten mriki sing kula bahas napa? Cintane awake dhewe dhateng Kanjeng Nabi, imane awake dhewe karo Gusti Allah, buktekke kepribadiane awake dhewe cinta tanah. Nek cinta keluarga contoh mawon, cinta keluarga kira-kira ngajak padu apa ngajak tentrem? Ngajak tentrem. Nek cinta tanah air berarti ngajak padu apa ngajak tentrem? Nah, pramila kanthi tentreme awake dhewe nek Islam dasare Al-Qur'an, hadis, ijma, kias. Nek eneng Indonesia awake dhewe cinta tanah air kudu netepi berdasarkan bertendensi berpondasi yaiku satu. Apa Pancasila? Satu. Melok PKK ya apal. Sing ra melok PKK ya ora apal. Berarti eneng Indonesia kudu netepi napa? Ketuhanan yang Maha Esa niku maksude awake dhewe kon netepi agama, percaya karo sing gawe urip figur siji secara bahasa Indonesia disebut Tuhan, awake dhewe wong Islam nyebute Allah. Apa fungsi ketuhanan yang Maha Esa? Fungsi ketuhanan yang Maha Esa nancepke rasa wedi karo Gusti Allah. Ning piye awake dhewe iki ora wedi karo Gusti Allah. Angger ngapusi ngono, bang kene reneng wong rohe kok.
Iya ta? Brang kene reneng wong roh sing roh ora awake dhewe didum padha. Angger kowe gak ngomong ya wong liya ora roh. Loh, niki kelemahan kita. Di mana tempat ketika tidak ada yang ditakuti, jangan harap untuk menjadi nyaman dan damai. Lawang Suli. Di mana tempat tidak ada yang ditakuti, jangan harap menjadi kedamaian dan ketentreman. Sebab nopo? Sing diwedeni niku penting. Wis sak omah ngoten mawon. Anak ora wedi karo mbok iku lumrah. Iku lho anak-anak iki lho seneng lho. Iki nek karo mboke ngono biyo-biyo mamah wae. Nek karo pake mesti wedi. Ning gandeng anak niku menapa niku wedi karo bapak mesti ayo ora mulih buk mesti mulih. Arep nglakoni elek ora sido, arep metu bengi diamuk bapake ora sido. Nek eneng omah anak wis ora ana sing diwedeni nyun sewu. Dadi anak gladrah napa anak mulya tetep anak gladrah sebab sak geleme dhewe. Semono uga nek wonten nggen pesantren ngoten mawon. Santri kok wis ora wedi karo kiyaine bubrah. Cung, yuk nggih nyambut gawe. Nggih Yi, sekedap nggih, nyantai mawon. Wis ora dadi. Pramila wonten didikan pesantren ngoten, sekali kiai dawuh plek madang urung entek wae lho. Kiai dawuh niku langsung ditinggal. Sebab napa? Ngrasa wedi, ngrasa takdim. Niki akan menjadikan yang lebih baik. Kadon jenengan Bu, karo wong lanang wedi apa ora? Jenengan Bu perangkat saliyane Bu Nyai wedi karo wong lanang apa ora? Wedi karo bojone apa mboten? Jare mboten. Gila. Nyun sewu, wong wedok kok wis ora wedi karo wong lanang, mesti gladrah. Utang minggon ora ngomong. Utang-utang kuwi lho ora ngomong. Tuku gamis ora ngomong. Tuku kudung ora ngomong. Wis sak geleme nyandi-nyandi ora pamit. Sak geleme dhewe. Sebab napa wong lanang wis ora diwedeni. Pramila kadang wong wedok kok wis ora wedi karo bojone, akeh-akehe gladrah. Kene ya nek wonge. Sebab wong wedok kadang ngene, Pak. Angger wong wedok wis muni dar ngono lak wong lanang ki lak lae. Kadang ngono nyun sewu. Iki ya ora kok wong glidik, ora kok RT, ora kok ustad, ora kok kiai, ora Pak Lurah, ora Pak Camat. Iki nek wong wedok wis mesti wer. Halah. Kaya awake dhewe wong lanang arep ngomong apa kaya orong-orong dipitet ngoses wer wong lanang cep mingkem kelakep nek wis ngono napa balik kanan kluntrung ngombe meneh. Rungokne wong wedok. Diamnya seorang laki-laki bukan berarti kalah. Diamnya seorang laki-laki bukan berarti mengalah. Saya mewakili seorang laki-laki. Kenapa seorang perempuan ketika wer laki-laki hanya diam? Karena EQ laki-laki itu lebih dari seorang perempuan. Masa diomongi ngeyel. Sobi nih jenengan wer bapak mangsuri wer jenengan tambah kewer apa ora? Wong lanang ki mikir tinimbang tambah kewer anggur meneng. Diamnya seorang laki-laki itu tahu karakter seorang perempuan. Rungokne mulane yang bojo galak-galak.
gayamu yang bojo kadang sak geleme dhewe. Rungane wong wedok-wedok kuwi wis netepi agama Islam. Wong wedok kudu takdim karo wong lanang. Rungane luweh wong wedok sing wis duwe karir sing ngasilke duit. Wong wedok wis anyar rumangsa iso nyukupi kebutuhane dhewe. Tuku sandal rasa njaluk wong lanang, tuku gamis iso dhewe, tuku HP iso dhewe, tuku gelang kalung ora njaluk wong lanang. Delalah sewijining dina wong wedok tuku gamis, Shopee teko paketan gamis anyar, sing lanang roh bio bab tuku gamis neh. Kira-kira apa menjenengan dadi wong wedok ngono nyauri alon apa banter? Mestilah nyauri. Yo Bu, tuku gamis meneh. Lah brang kene ta, Pak? Kok yo duit-duitku dhewe. Lah ngapa? Lah ora njaluk kowe. Lah apa menjaluk kowe kaya apa? Kaya-kayane dhewe. Pramila 99,9,9 wong wedok ki anggere wis anyak duwe karir iso nyukupi dhewe. Oke ngiles wong lanang. Pramila nek kepengin bojone ndang gering ndang mati mangiles-iles nggih. Aku nek diles-iles go sikil genah. Nek to ngiles-ngiles go tembung niki mengke wong lanang kene gur meneng nyelo suwe watuk kuru hanya kuru wis ora dasi nganti nyelo suwe nek ndang mati ora apa-apa Pak, urung mati tinggal rabi neh. Pelajaran kanggo wong wedok eneng rondo ora kene. Eneng rondo ora. Engko nek mulih bareng rondo ya tekok. Mbak, asline wong omah-omahi wis nglakoni rondo ngono penak ditunggu wong lanang apa rondo neh Mbak. Engko spontan rondo ki lak muni. Walah Mbak tenan Mbak, wong urip ora kaya nek ditunggu wong lanang ya Mbak. Elek-elek wong lanang ngono ndak ditunggu wong lanang. Nek gerakan ngono kadang ya eneng apa-apa nek wong lanang Mbak. Kaya aku Mbak dhisik nganti cerai. Gagas aku dhisik aku wong wedok ijek enom. Eneng sing nembung neh nyatane seprene ya ora eneng sing nembung kok Mbak. Aku angger kenal mesti bojone wong, angger kenal ya mesti bojone wong. Tenan Mbak, kowe wis bejo lho Mbak, tenan ditunggu wong lanang ki jek bejo. Arep nyang Tegal ngono wae kadang yo ngarit wis dibongkone garek mangkat. Saiki aku ngarit dhewe. Kacake wong wedok. Iki diamu omah lang guyi piye to Pak warga jenengan iki? Sopi mengangen-angen, memang guyon mengangen-angen. Saya tidak mengingatkan seorang istri yang sudah ditinggal suami, tapi untuk belajar seorang istri yang masih mempunyai suami. Sebab niki ketuhanan niki wau, netepi agama. Anut eneng sing diwedeni. Mila nyun sewu. Wis wong wedok kene ngopo kok wong wedok kon taat karo wong lanang? Ada apa di balik semua itu dalam syariat? Ojo nganti terjadi perceraian sebab wong lanang ki nek dilarake nganti wis Bu, Mbak, Dik, yang teko iki bar rampung tak omong. Nek wong wedok arep aku begateng, aku belekno ora kanggo. Ling-ling. Lah terus nopo? Nek wis nganti terjadi perceraian, jangan sampai terjadi perceraian. Nek wis dadi perceraian, wong lanang dudo, wong wedok rondo. Dudo arep sesuk golek neh kelakon. Lah nek rondo, nek ora neng sing nembung arep rabi karo sapa? Ayu glowing blenger. Nek ora neng sing nembung arep rabi karo sapa?
gak rapi. Elah. Tapi lah wonten mriki damel angen-angen. Pramila hormat tadine wong wedok nyang wong lanang, wedine wong wedok nyang wong lanang. Ayo kaya ngapa nyun sewu. Hak sebagai wong wedok, ayo kaya ngapa nek ra ditembung wong lanang, gak mungkin arep rapi. Kowe ayo lah mbok tawa-tawake jenengan purun Mas. Ora mungkin. Pramila wadon nggih hormat karo wong lanang nggih. Saya mewakili seorang laki-laki. Wong lanang itu nek wis dibojo sing digoleki ora masalah glowinge, ayune, bodine. Sing digoleki iki kesetiaan lan ngertine wong wedok nyang wong lanang. Rungokno. Wong lanang ki nek arep golek ayu, glowing, ora gemati ngono. Alah lah, LC lho pirang-pirang to. Nengok wae iki tak omongi kok. Mulane rungokne ketika kita sudah berkeluarga, jadilah seorang perempuan yang takut kepada suami. Ya rungokno wong lanang. Nek pengen dihormati wong wedok, kepengin diwedeni wong wedok, lakon laku tumindak sing becik. Ora wong lanang dlenyeng wae. Lah kadang wong wedok direwangi glidik samben dina tandur milok matur 40.000 50.000 dek. Wong lanang kul dolan wong ya teko wong lanang kudu tanggung jawab ya Pak ya. Jadi wong lanang iki kudu wong wedok ngono. Wong lanang kok angger dikrubuti sayang wis iya lah. Wong lanang kudu tegas Pak, awake dhewe dadi pemimpin keluarga Pak. Sebab di Kabupaten Karanganyar itu sudah merembet ke Kabupaten Wonogiri. 80% posisi imam dalam keluarga seorang laki-laki, 80% posisi imam dalam keluarga itu sudah direbut oleh seorang perempuan. Jadi wong wedok iki wis dadi kaya-kaya kepala keluarga. Wong lanang malah diatur. Apa? Niki dadi tengeleng Bu, wedi karo wong lanang. Lah, pramila wonten mriki agama. Agama ini mengatur awake dhewe wedi karo Gusti Allah. Awake dhewe pemimpin wedi karo Gusti Allah tidak akan menjadikan suatu hal yang jelek. Nek wedi karo Gusti Allah akeh wong pinter sing minteri, akeh wong sing tetembunganipun manfaat ning malah manfaatke sebab ora wedi karo Gusti Allah. Niki penting Bu Pak, wedi karo Gusti Allah niku penting. Senajan ora piye-piye eneng Gusti Allah pramila iman, Islam, ihsan, iman percaya karo Gusti Allah, Islam tunduk karo Gusti Allah, ihsan ngerasa diawasi Gusti Allah, dimidhangetake Gusti Allah, sing dadekke awake dhewe pager utawa tameng nek nglakoni elek Gusti Allah pirsa, nek arep gunem elek Gusti Allah midhanget. Iku sing dadekke tamenge awake dhewe. Berarti Islam di Indonesia harus berketuhanan yang Maha Esa, nglakoni apa sing dadi aturan-aturan agama sing dipeluk wonten Indo. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Berarti awake dhewe kudu duwe rasa kemanusiaan. Nek dijinit lara aja jiwit, nek dipleruki lara ati aja mleruki. Kuwi jenenge rasa kemanusiaan. Ya ora kaya mau nek jiwiti kancane walwil-walwel masa dijiwit genten nesu niku wis gak dadekke plek. Pramila rasa kemanusiaan
kemanusiaan. Nek wis kemanusiaan kudu duwe sifat adil dan beradab, kudu duwe tata krama, unggah ungguh, andap asor, subuh sito. Niku penting. Keagamaan sampai nyebut nih Kanjeng Nabi niku dipun utus li utami mal akhlak, kanggo nyempurnake budi pakerti supaya ndadosake kesaenan. Sebab nopo bocah sak menten-menten niki nek gak dikeki budi pakerti niku mengko dadine bubrah. Pramila awet cilik kon ngaji, bocah cilik-cilik ngaji sinau agama, gen wedi karo Gusti Allah, gen duwe tata krama, gen duwe kebejian ke depan menjadi tunas-tunas bangsa negara Indonesia, tunas-tunas wonten Padekan Sonoharjo, tunas-tunas wonten Wonogiri, menjadi yang lebih baik dan yang terbaik. Pramila sampai dilagokke Semar Kalimo Sodo, bocah cilik-cilik jejer tarik sandangane resik cinta tanah air. Awake dhewe dibimbing kon duwe rasa kemanusiaan, dibimbing awake dhewe kon duwe tata krama, unggah ungguh. Lah nek awake dhewe iki ora dadi RT karo RT ya kudu hormat. Awake dhewe di pemimpin Pak Lurah berarti harus taat karo Pak Lurah. Awake dhewe di Pak Camat ya kudu taat karo Pak Camat. Iku termasuk mengke nggih unggah-ungguh tata kramane. Ora kok ngeyel. Lah sawete ning kene sing dhuwur-dhuwur nglakoni elek, Gusti Allah ora sare. Nek tetembunganipun dhuwur-dhuwur nglakoni gak becik, Gusti Allah ora sare. Bondo donyane arep ditumplek sedina ilang. Derajat pangkatnya arep diangkat ilang. Pramila fama yakmal miskola dzarratin khairan yarah, fama yakmal miskola dzarratin sarroi yarah. Yakin awake dhewe karo Gusti Allah. Pramila wonten mriki adanya persatuan Indonesia manunggal nyawiji pripun sebagai masyarakat awake dhewe manunggal nyawiji dengan program pemerintahan. Itu harus. Sebab kubul waton dan pemimpin. Lah nek pemimpinnya elek, Pak, opo dinut. Pramila ada kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dan kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Engko nek Pak Lurah gak bener, awake dhewe matur Pak RT, Pak RT ngomong Pak RW, Pak RW karo Pak Bayan. Lah nek Pak Bayan mengko karo KUR ngelinge Pak Lurah, jenenge mengke enten DPD. Lah nek Pak Lurah ngeyel, lorot rampung. Tapi kita mempunyai wakil. Tidak boleh sembarangan untuk menggapai persatuan dan kesatuan. Pak Lurah sudah berpikir ke depan untuk masyarakat. Pak Bupati sudah bilang sampai 2026 insya Allah akan diusahakan. Sebab selama ini belum ada anggaran. Yo wes. Awake dhewe urip ning Indonesia enak. Nyun sewu kula meling. Jangan mudah mencampuri urusan orang lain. Lebih-lebih niki mensos. Nek kowe ngerti eneng mensos kaya apa lewat beranda, yo wis ngerti yo wis. Tangane iki rasa milak uwak-uwi.
ora sah komen, ora sah piye-piye, iku engko wis eneng sing ngurusi dhewe. Nek kula jenengan melok ngurusi ora rampung, sebab dudu perkara tanggung jawabe awake dhewe. Kula menghimbau kepada masyarakat, jadikan Indonesia ini sudah merdeka menjadi nyaman, tentram. Dan saya menghimbau kepada pemimpin, ketika menjadi pemimpin mengayomilah, berjalanlah dalam kepemimpinan. Jadilah pemimpin yang benar-benar bijaksana dan bisa bertanggung jawab dan bisa diandalkan untuk masyarakat. Insya Allah akan menjadikan yang lebih baik dan yang terbaik. Semoga pemimpin-pemimpin kita, meskipun di Indonesia, khususnya di Wonogiri, Sonoharjo, sekecamatan Wonogiri, sekabupaten Wonogiri, pemimpin-pemimpin kita memang benar-benar ayem, ngayomi, tentrem, nentremi. Amin ya robbal alamin. Rumah sampai sebar ngono, urung ngarep jam 1 ya. Lah melo nyun sewu. Ketika ini nanti gitu, awake dhewe gak usah melok-melok urusan mensos. Dah, iku nek nganti dudul malah kesalahan sampean. Awake dhewe iki apa? RT ora kepilih. RT ora kepilih. Arep melok grudak-gruduk intuke apa? Rumah sana nek wis ngedunke awake dhewe rampung. Oh, gak. Sudah ada yang mengurusi. Di Indonesia sudah ada hukum. Di Indonesia sudah ada hukum. Nek niku mengke mlesete sangka hukum Indonesia, Gusti Allah ora sare. Mengtiteni mawon. Gusti Allah mboten sare, alam menjadi saksi dan malaikat Allah akan menjadi saksi. Piye lakumu, piye tumindakmu. Allah akan menjadikan yang lebih baik dan yang terbaik. Nek kowe elek bakal ngunduhmu elek. Nek kowe Allah ngunduhmu bakal Allah. Nek kowe mulya tetep ngunduhmu bakal mulya. Nek wong Jawa becik ketitik Allah ketara. Dan saya menghimbau pada masyarakat, meskipun pemimpin kita, nek sugih rasa semugih, nek pinter rasa keminter, nek mulya ora sah kamulyan, ora sah kepengin diuwongne ning nguwongno wong. Aja kepengin manggon ngarep, nek dikoni ngarep iso. Insyaallah makin dadosake sae. Sebab napa? Nalika pinter keminter, nalika sugih semugih. Gusti Allah nek arep ngeret bondo dunyane awake dhewe ora sah kakean mergo nek akeh termasuk adab langsung set rampung. Nek ora arep nguras bondo dunyane awake dhewe mensos pirang-pirang sewengi rampung. Ini menjadi pelajaran bagi kita. Kita tidak boleh sombong dalam keadaan apapun, hidup di dalam dunia. Pramila Islam membimbing dengan takbir Allahu Akbar, solat sampai inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pejah kula, gesang kula, obah kula, ibadah kula namung kagem panjenengan. Jombre derajat pangkat bondo donya niku kagem panjenengan. Kula namung dipun titipi. Lakukan hal ini yang lebih baik dan yang terbaik. Nek wis ngono, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Nah, iki wis dikei wedok-wedok rungokne sing terakhir. Wis di keadilan niku nek ora entuk beras ki rasah gembranggang. Ora entuk bantuan ya rasah gembranggang. Gembranggang ki kewer-kewer ngono lho. Kewer-kewer ki ngrasani ngono lho. Kuwi wis ada kriteria. Wis saka pemerintahan. Kadang gara-gara bantuan beras we dadi molo. Kon mangkat gerakan we padu. Ya kan dinyanyi sing tuk beras-beras kuwi. Weger. Wonge yen ning model ngono kuwi. Temonge teko gen bolong kupinge. Nyun sewu, kadang niku awake dhewe niku napa to sing kewer-kewer lambene. Gur gara-gara beras 10 kilo dadi molo. Sing entuk ya beneran gen tambah rezeki, awake dhewe ora entuk. Ora apa-apa, Gusti Allah bakal nyukupi awake dhewe. Nek jenengan ngelak-ngelak sing entuk, berarti ati jenengan iri meri dengki.
Ini sudah keputusan pemerintah, sudah ada keadilan. Kriteria miskin sopo, sing entuk sopo, Pak RT, munggah nyang Pak Bayan, munggah nyang Pak Kepala Desa, munggah nyang Pak Camat, munggah nyang Pak Bupati, wis ditulis sangkon dhuwur kono, garek ngedumke. Ngono kadang perlu ini kewer-kewer ngono-ngono. Lho kadang niku dadi molok, Pak. Lah kowe pernah entuk beras, Mbak? Oh gak, Mbak, aku ning kene gak entuk beras. Lah kowe ndisik piye entuk batuan duit kae? Oh gak, ndok ya ora entuk, beras ya ora entuk. Aku lho Mbak ning wono ning Sonorejo ora tau entuk apa-apa. Tak titeni sing entuk ya cedak lurah karo Banyan ape dedek lho. Kan wesel ngono masamu niku. Ngono kuwi sing jenenge dadekke bubrahe masyarakat awake. Mang delok ah. Sing entuk kira-kira ndang sugih apa ora? Lah ya ora to. Tambah 10 kilo apa tambah sugih? Lah ya ora to. Nyun sewu. Di sini butuh kesadaran, butuh kelonggaran, butuh jembare hati. Jangan saling menghujat, jangan saling mencaci, saling menghargai, saling menghormati. Nek sing dimong gampang, insyaallah pemimpin mengko ya gampang. Nek pemimpinnya ongel, sing dimong tambah ruwet, tambah ongel. Nek sing momong ongel, sing dimong tambah rewel. Kula baleni, nek sing momong ongel, sing diemong tambah rewel. Jenengan canda iki Mbak. Sebab kula betul tembung sanepan. Nek jenengan iso nyandai, nek gak rewel ya gampang. Nek rewel ya ongel. Jenengan ngajak putu niku wae. Putu mbok ngamuki dedet malah nangis. Iki ngomong-ngomong niku wae. Bismillah. Sing baku kula namung derek dadi memuji ingkang baku sepindah masyarakat Wonogiri, Kabupaten Wonogiri, Kecamatan Wonogiri, lumeberipun Indonesia, wekdal punika ingkang dipun paringi hidayah sanesipun Gusti Allah ke depan yang lebih baik dan yang terbaik. Tansah manggih guyub rukun, ayam tentrem gemah lipah roh jinawi dados baldatun thayyibatun warabul ghafur. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Ya penentu ayat Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin dan wafini amikaf mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya Allah bi haqqi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi jahi nabil karim sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ij'al fi hadhil qaryatil Wonogiri ya Allah baldatan thayyibatan warabul ghafur wa amatan fi baldatin Indonesia ya Allah baldatan thayyibatan warabul ghafur wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina wa barik fi hayatina wa barik fi kulli a'malina ya Allah wa'idna ya Allah min fitnatil hadza zaman wa khrisna ya Allah min fitnatil hadza zaman wa khrisna ya Allah min fitnatil hadza zaman. Allahumma wa barik fi rizqina wa barik fi ilmina wa barik fi hayatina. Allahumma anta khairur raziqin uruzukna istiqomatan fi ibadatik uruzukna ya Allah istiqomatan fi ibadatik ij'alna wa ahlana wa dzurriyyatina minal muttaqin minas shalihin minal mukramin minas salimin salamatan fid dunya wa dunya wal akhirah. Ya sami'a du'a ya mujibat da'wat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Kathah kula matur awit awal mboten enten rasa nyinggung, nyindir, ngino, nacat, ngeles, ngenani setunggal-setunggalipun. Kula namung kepengin awake dhewe ketatrapan manungsa duwe rasa kang mapan ana jiwa, isuwa rumangsa, rumangsani tansah supados dadosaken lampahan ingkang saestanipun.